Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin al-mursalin ali kullin ashabi kullin wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila arwahi aimatil arba'atil mujtahidin ashabil madhahibil arba'ah muqallidin fid din wa ila nasyadil sholihin sufiyatil muhaqqiqin innama kan masyariqil ardi ila magharibiha bahriha wa bilal hadrati jami'il awliya lama alifil kutubil khususan Syekh Natal Sakandari wa usulihi wa furuhi anna Allah yataghasya bi rahmal maghfirah wa ismul jannah bi rahmatih hadrati jami masyayikhina masyayikhina hadrati jami abaina khalatina min amadina ambadatil baldah minal muslim muslimat wal minat nahsan laruh sulihi maghfuruhi ma'azwajin nuriyati maninta sambil Allah maghfir lahum warhamhum ma'afihim wa fil hadrati jami iman hadara ta'laman minna fi hadis sa'ah wa ila hadratin nabi al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmah at-tasi'ah was-sab'un. Al-hikmatu ta'i hikmah at-tasi'ah kang kaping 9 was-sab'un lan 70. Al-arifun idza busitu akhwafa minhum idza qubidu wala yakifu ala hududil adab fil basti illal qalil. Al-arifuna utawi pira-pira wong kang makrifat billah idza busitu ing dalem nalikane den lapangake sapa al-arifun iku akhwafu luweh wedi minhum tinimbangane al-arifun idza kubidu ing dalem nalikane den kobet utawa den sempitake sapa al-arifun wala yakifu lan ora kandhek ala hududil adab ing atase pira-pira batese tata krama fil basti ing dalem makom basti makom den jembarake sapa illa qalilun angin wong kang gedhe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala syarafil anbiya wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah ingkang kaping 79. Al-arifun idza busitu akhwafu minhum idza kubidu. Tiang-tiang ingkang makrifat billah, tiang-tiang ingkang makrifat, tiang-tiang sing pun sampai derajat arif makrifat idza busitu ketika beliau-beliau niku
dipanggekne wonten panggenan to makom kajembaran. Ketika arifun niku dipanggekne wonten keadaan jembar, keadaan longgar, maka justru niku akhwafu minhum, lebih membuat arifin niku wedi idza kubidu, daripada nalikane dipanggekne wonten keadaan sempit. Niki nerangne tentang al-arifin, tiang-tiang sing sampun sampai pada derajat makrifat. Jadi keadaane menungso niku kan enten sing kobet, enten sing bastu. Kobdu niku istilahipun keadaan sempit. Keadaan sempit. Kalau al-bastu niku keadaan longgar, keadaan jembar. Dua keadaan itu silih berganti dirasakan oleh hatinya menungso. Kadang kita niku nggih ngoten, kita niku terkadang keadaan hati kita niku jembar, jembar, sukses, seneng. Kemudian terkadang keadaan hati kita niku gelisah, susah. Niku istilah dalam ilmu tasawuf enten al-bastu. Bastu niku kondisi jembar, kondisi kepenak. Kemudian enten al-qabdu. Al-qabdu niku kondisi sempit. Kondisi sempit, keadaan hati susah. Niku al-qabdu. Lah, memang setiap orang, saben-saben menungso niku melihat watakipun, tabiatipun niku mesti seneng, lebih kepingin keadaan niku bahagia terus, keadaan niku pengen longgar terus, ngono. Tetapi sebenarnya terkadang dalam kelonggaran, dalam kesuksesan niku justru saged menyebabkan seseorang itu jatuh di tempat kerusakan. Terkadang wong niku diparingi keadaan bastu. Bastu niku jembar, longgar, nggih, cara wong usaha sukses, dia berada dalam puncak karir. Ngaten iki bastu. Nah, terkadang keadaan ngeten niki justru akan membuat orang sombong. Lek wong sombong malih adoh saka pangeran. Justru terkadang ndadekne wong niki ujub, berbangga diri. Terus dheke terkadang itu malih punya anggapan-anggapan kalau dirinya itu orang yang mulia, merasa dadi wong mulya sak pinunggalane, apa meneh napa niku merasa punya keramat, punya kelebihan. Lah ini bahaya niki. Niku saged ndadosaken menungso niku tebih saking Allah taala. Mila al-arifun niki sing diomongne wong-wong sing makrifat, mpun sampai pada makom makrifat. Wong sing makrifat billah niku umpama oleh Allah dipanggekne wonten makom bastu, jembar,
Nggih, makom bastu jembar lajeng keadaan atine niku seneng gitu. Bahagia niku justru wedi. Lebih takut daripada dipanggekne Allah wonten keadaan qabdu, keadaan sempit. Dialasi kenapa? Wadzalika limulamaatil basti li hawa anfusihim. Jadi krono keadaan bastu, jembar, longgar, keadaan mungkin sukses itu lebih condong kepada hawa nafsuni. Fa yakhafuna khina idzin minal wuqu' fi ma tad'u ilaihi minat tahaddus bil ahwal wal karomat wa ghairiha. Jadi terkadang para wali, para arifin niku ketika dipanggekne wonten makom bastu longgar, sukses, nampak kesuksesan secara zahir niku justru wedi. Kenapa? Karena terkadang keadaan seperti itu justru akan menyebabkan dia itu terjerumus kepada hal-hal sing mboten apik. Apa hal-hal sing rapi? Diantarane tahaddus, cerita-cerita, wah aku ki duwe keramat, wah aku ki iso ngene, wah aku ki iso ngene. Lah ngoten lho. Niku justru rubbama kana fi dzalika at-tardu wal bu'du. Terkadang kalau sudah napa niku terjerumus kepada malih ujub niki wau, merasa duwe keramat, merasa duwe ngeten niki justru itu akan menyebabkan dia at-tardu, tertolak saking pintu rahmat Allah Subhanahu wa taala wal bu'du. Jadi mila Syekh Ibnu Athaillah Sakandari beliau dawuh nyeritakne keadaan arifin. Jadi bagi orang-orang yang makrifat niku lebih takut langkung ajrih apabila keadaan yang dialaminya adalah bastu, jembar, longgar. Ini justru beliau malah wedi. Kenapa? Karena ini menjadikan orang itu terlena. Terkadang niku wong niku dadi sombong sebabnya napa? Nah, wong sombong niku sebabnya karena merasa dirinya wah sukses, akhirnya dadi sombong. Merasa dirinya wah aku ke santrine, dadi sombong. Lah mula ke santrine barang niku kalau seorang guru kok dirubung santri kathah, iku lek ora ngati-ngati iso kepleset. Wah aku ki keramat tenan kok. Santriku akeh. Oh. Lah akhirnya kepleset niki. Pleset. Utawa dia kadang diketokne karo pangeran misalnya dungane mandi. Nah, ndonga sak dek sak nyet. Lah niki ya ngoten. Ngeten niki justru kadang niki diwedeni kalih para arifin. Kenapa? Karena hal itu akan bisa menjerumuskan nek ndak ngati-ngati iso ndadekne sombong. Niki lho, Pak. Jadi para arifin itu lebih memikirkan ojo sampai dheweke niku kepleset. Kepleset dadi kawulanipun Allah taala. Ketika muncul rasa sombong, rasa angkuh, ujub, merasa duwe keramat. Lah niki adalah penyakit-penyakit yang paling ditakuti oleh para arifin. Dan itu sebabnya eneke wong kadang sombong, muncul perasaan sombong, ujub, berbangga diri, merasa punya kemuliaan, merasa duwe keramat, itu berangkat dari keadaan dirinya yang bastu. Cara wong niku sukses secara lahiriahnya, Allah menempatkan dia kepada makom bastu, makom kelonggaran, nggih.
Jadi cara apa-apa niku enten, apa-apa usahane sukses, atau bahkan dia bergelimang harta, ngeten iki termasuk tiyang niku dipanggekne wonten makom bastu, keadaan bastu, dan ini paling ditakutkan oleh para arifin. Tapi nek keadaan niku wau qabdu, nggih, qabdu misale seret rezekine, kemudian kena musibah, atau secara lahiriah tidak punya kelebihan, ini akan membuat orang arifin lebih selamat, akan membuat manusia lebih selamat. Kenapa? Karena tidak akan muncul sifat sombong. Lah apa sing disombong nih? Ngaten lagi. Apa sing sombong itu berangkat kan karena merasa punya kelebihan. Iki lho permasalahan nih. Orang sombong itu kan munculnya karena merasa punya kelebihan, merasa punya kehebatan, kesuksesan. Ini milo dari dua keadaan cara kon milih, orang arifin niku lebih memilih keadaan seret daripada keadaan longgar. Karena lek seret dheweke ini akan lebih aman dari kepleset yang berupa napa? Sombong sak pinunggalanipun kala wau. Wala yakifu ala hududil adab fil basti illa qalil. Lan orang-orang yang selalu berada pada batas-batas adab dalam kondisi longgar itu hanya sedikit. Artinya wong niku keadaane sukses, keadaane napa niku ketokin duwe kemuliaan, kok kemudian dia selamat saka sombong, selamat saka ujub, sak pinunggalane ngono ki titik. Sing akeh tiyang niku ketika diketokne sesuatu sing luar biasa, keadaan bastu niku terkadang ini akan ndadekne kepleset, tergelincir orang itu dalam kesombongan. Sehingga didhawuhaken qala filato ifil minan albastu muzillatu aqdamir rijal. Jadi keadaan albastu, keadaan longgar, keadaan hati longgar, merasa seneng, gembira, itu sukses, itu justru muzillah, itu melesetke delamaane para wali-walinipun Allah Ta'ala. Ar-rijal niku wong-wong mulya. Jadi albastu, keadaan ngoten niku, ini ibaratnya menggelincirkan kaki-kakinya orang-orang yang mulia. Fahuwa mujibun limazidi hadrihim, bahwa keadaan bastu, keadaan longgar niki akan menyebabkan para tiang-tiang mulya arifin niki akan lebih hati-hati, lebih hati-hati. Lah sedangkan wal qabdu aqrabu ila wujudi salamah, keadaan qabdu seret, susah, itu napa akrab, lebih dekat kepada wujudnya keselamatan. Kenapa? Li'annahu watanul abad, karena sesungguhnya qabdu itu memang keadaannya hamba seperti itu. Idwa fi asri qabdatillah, karena memang menungso makhluk niku berada dalam genggamanipun Allah Ta'ala. Jadi cara dibahasa sederhana nih ngeten. Cara kon milih para wali-waline Gusti Allah niki luweh seneng keadaan susah daripada seneng, daripada bahagia ngoten lho. Jadi keadaan sukses secara dohir, sukses, bergelimang harta,
itu para arifin wali-wali Allah luwih seneng keadaan sing susah. Krana apa? Karena lek keadaan niku jembar, longgar, sukses secara dohir utawa diketokne keramate dak pinunggalane, ini akan menyebabkan ini tergoda. Terkadang iso melesetke dadi akhirnya duwe perasaan sombong, duwe perasaan wah aku ki duwe derajat. Wah iki aku ki wong ampuh tenan. Lah iki lho ya. Akhirnya dadi niki justru dengan perasaan-perasaan ngene iki akan menyebabkan dia ditundung saka rahmati Allah taala. Mila ngapunten. Lek enek wong misale seorang guru, ustadz santrine akeh iku lek para arifin kadang malah nangis, jangan-jangan ini istidrat saka Allah taala. Lek ora ngati-ngati. Kenapa? Karena itu bisa berakibat menyebabkan orang itu sombong. Wah, aku ki keramat tenan kok ngono. Wah, aku ki keramat tenan, santriku akeh. Wah, aku jamaahku akeh. Wah, iki akhirnya iso wong niku malah dadi sombong. Lah lek wis sombong pun ndak ada bedanya dengan iblis. Mula ditundung iblis ya gara-gara sombong. Mula ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, la yadkhulul jannah man kana fi qalbi dzarrah minal kibir. Jadi orang bakal mlebu swarga. Sinten Kanjeng Nabi? Orang yang dalam hatinya ada kesombongan. Meskipun sak bobote semut pudak. Lah niki. Mila utawa wong niku lek dadi ustaz terus ngaji, wah jamaah ribuan, kadang lho ya. Ki ora mesti, tapi kadang iku iso melesetke akhirnya ndadekne wong wah aku jan ampuh tenan. Wah aku jan keramat tenan, ampuh tenan. Setiap aku ngaji, lho sing ngrungokne iki ribuan, sing hadir iki ribuan, keramat tenan iki aku. Lah ini akhirnya sombong niki. Lah lek wis sombong pun at-tardu minallah, at-tardu min rahmatillah. Sejak punya perasaan sombong itu akhirnya berbangga diri itu dia langsung ketundung saka rahmati Gusti Allah. Ning kadang ndak krasa ngoten lho nggih. Ndak krasa. Lah niki mula sing paling diwedeni arifin ya iki. Beda karo Pak Arifin ya. Lah Pak Arifin benten ya. Lah wong biasa kaya awake dhewe kan ya beda. Iki Syekh Ibnu Athaillah Sakandari niki nerangne memang wong-wong sing wali niku lho. Wali iki ngono kuwi, tapi nek wali murid beda malih. Nek awake dhewe kelase iki urung iso kaya ngene iki. Awake dhewe kan sik seneng, mesti luwih seneng ketika bahagia, sukses. Bahagia, wah bangga, apa meneh bangga. Wah, jan ngono malah diketok-ketok nih. Awake dhewe kelase awake dhewe. Sombong niku adalah sifatul qalb, sifatnya hati. Niki lho. Masih menengo tapi lek merasa bah aku top tenan no. Lha iku sombong niku. Jadi sombong tawadhu niku sifatnya hati. Ngoten nggih. Jadi sombong itu kan sifatul qalb, tadi sifatnya hati. Semanten ugi tawadhu andap asori ngono. Urung mesti wong niku ketoke petita-petiti kok sejatine sombong, ya urung mesti. Kadang memang penampilannya ngono kuwi tapi atine jane ra sombong. Ya enek ngoten niku ngoten lho. Tapi ya enek wonge gayane biasa tapi sebenarnya hatinya sombong ya enek. Mila lek wis ngomong masalah takabur, sombong, tawadhu, ujub, ini adalah bahas tentang sifatul qulub, sifatipun manah. Nggih, dadi intine kadang enek lho wong niku meskipun meneng, mergo nyawang aku ki kok obah ngene kok sukses ya aku ya. Ampuh tenan aku ya. Utawa kadang orang melakukan apapun sudah dohirnya berhasil, sukses,
sukses. Terkadang lek ra ngati-ngati muncul dalam dirinya adalah napa menika? Aku niki lho. Aku niki ketok ngoten lho nggih. Dadi sing ketok iku ketika ngelakoni napa-napa kok sukses, sing ketok aku nih pancen aku ki keramat tenan. Sususe ngono mengke. Sususe keramat, akhirnya ngaku keramat, ngaku ngene lah. Ini berbahaya. Akhirnya terkadang dari perasaan kalau orang itu punya derajat, punya kedudukan, nggih. Nanti suwe-suwe lama-kelamaan dia akan nganggep sing liya ki lah cilik kabeh wong iki. Makanya kadang enek wong niku sing kepleset napa? Nggih niki. Mula penyebab sombong niku kan nggih macam-macam to. Penyebab sombong iku kuwatah sebabe, Pak. Ana kalane sebab nasab iso ndadekne sombong. Anake wong sing kondang, ngono. Anake wali, anake tokoh. Dia sombong menyombongkan orang tuanya. Nasabe wah aku nasabe wali misalnya. Dadi sombong pirang-pirang. Mula kon mangkas ketika sombong krana nasab kon kelingan napa? Kisah Kan'an. Kan'an iki anake ora mung anake wali lho. Anake nabi. Putrane Nabi Nuh alaihi salam. Ewa semono ya sik ora selamat. Mula ora enek jaminan anak wali mesti dadi wali ya urung mesti. Ngoten lho nggih. Nah, terkadang enek wong niku sombong sebabe mergo nasab. Niki ya tardan min rahmatillah, tundung saka rahmati Allah. Lajeng enek malih wong niku sombong ya wajar mergo bondone, usahane sukses. Akhirnya dadi wong sugih. Dadi dia sombong pirang-pirang. Enten malih sombong niku sebab ilmune. Ya enek. Ora ngati-ngati. Wah, aku ki pinter tenan. Jadi menyombongkan ilmunya itu juga ada. Lalu juga ada sombong sebabnya nopo? Kasrotil atba. Teng kitab Kasrotil atba. Sombong disebabkan karena katai pengikut, gitu. Oke jamaah. Loh, iku iso ndadekne wong adoh pangeran iso lho niku. Kalau banyaknya jamaah akan menjadikan dia sombong, merasa dia punya kedudukan, merasa dia punya keramat, karena melihat dohirnya, wah santriku kok akeh banget ya. Sing melu aku kok akeh banget, jamaahku kok akeh banget. Wong-wong bodo munduk-munduk karo aku. Lah, terkadang lek ra ngati-ngati ngene iki iso ndadekne sombong. Tardan min rahmatillah. Ngaten. Dadi nggih, memang enten. Lah kita niku ngenten, niku kan untuk menghukumi orang lain. Jadi adz-dzahir tadullu alal batin. Jadi enten ungkapan sing dawuhaken napa adz-dzahir, perilaku dzahir itu menunjukkan apa yang ada dalam batinnya. Itu sifatnya aghlabiyah. Jadi awake dhewe lek nyawang wong, ngoten nggih. Nyawang wong dohire kok ibadahe sregep, nggih. Terus ora tau nglakoni maksiat, wis sudah itu menunjukkan atine ya apik ngono wae. Iku husnudzon kita. Husnudzon kita. Tapi yang bersangkutan itu ojo ketipu dengan perilaku dohir niki. Bagi yang bersangkutan ya kudu ngati-ngati, fastafti qalbak, kudu ditakoni dhewe atine. Jadi sebab kadang yo enek wong niku sing penampilane zahire apik tapi batine elek nggih enten. Itu kayak rumah sakit niku disawang kok jaba kan yo apik. Tapi kan itu rumah sakit ndak bisa dikatakan ad-dhahir tadulu alal batin. Wah, kayak bangunane ketoke apik, jeroane yo apik. Padahal jeroane wong loro, tiyang sakit. Artosipun itu kaidah aghlabiyah. Jadi ad-dhahir tadulu alal batin. Nah,
Cuman niki intine wong niku kudu bener-bener sadar nek dheweke kawulane Allah. La haula wala quwata illa billah. Kita niki mboten saged ngibadah nek ora ditulung karo Allah. Ngoten lho. Mula terkadang ojo sampai ibadah kita ndadekne kita sombong. Mula terkadang enek wong niku ngibadah wiridan sing digolek apa keramat. Ben iso mabur ben jaduk lho. Ngono ki lek jaduk tenan diwujudne Allah jaduk tenan. Nggih, iki kok kondisi bastu dilonggarke wiritan nggih. Akhire jaduk tenan. Ngene iki justru kadang iso medeni dalam akidah. Jangan-jangan akhirnya ndadekne dheweke sombong. Lho iso ngono lho ngoten. Karepe lah para arifin itu sing diwedeni niku. Iki nyeritakne arifin. Yang tiang sing makrifat. Benten karo awake dhewe mengke, Pak. Lah lek awake dhewe seneng sing ngono-ngono kuwi, malah kadang digoleki ya. Ora keramat diketok-ketokne lek awake dhewe keramat. Wis kok disetting ben awake dhewe keramat. Sebab itu kenapa kok begitu? Ya mergo intine sing digoleki donya. Lek diruntut ngoten mangke. Tapi bagi arifin, krana arifin itu yang dituju hanya Allah. Maka apapun keadaan perkara apapun sing iso ngedohne saka Allah itu paling diwedeni. Lah wong iku biasane lek kondisine penak, kondisine longgar, itu kan terlena kadang kala ngoten lho. Terlena lah sakniki ngeten mawon. Wong niku biasane sapa masjid iku biasane sing sapa masjid iki wong sing susah-susah ngono kuwi sing kathah. Soale apa lek wong iki longgar sukses ngono biasane ora sapa masjid, mall. Tapi mosok lek pun susah rodok bangkrut, usahane rapate jalan masjid mengke wis wiritan wis zikir ya Allah ngoten lho nggih. Lah mula keadaan bastu iki intine lebih mengkhawatirkan gelincirke tiang-tiang sing mulya. Akhire wedi ndadekne sifat sombong. Mila Syekh Munatailah dawe al-arifun idza busitu wong-wong sing makrifat billah niku nalikane diparingi keadaan jembar malah wedi. Ngoten nggih, malah wedi ajrih daripada diparingi keadaan sempit rupak. Krana lek sempit minimal panggah eling pangeran. Jadi ora enek perkara sing ndadekne dhek sombong. Wong keadaan sempit kok, ngoten nggih. Ini yang dijaga oleh para arifin. Sebab diterusaken kali Syekh Munatailah wala yaqifu ala hududil adab fil basti ilal qalil. Karena memang tiang niku lek diparingi keadaan bastu, longgar, jembar, kemudian kok dheweke panggah iso duweni adab karo pangeran iku titik. Oke wong niku lek diparingi jembar akhire lali pangeran, lali kehambaane, lali sifat kawulane. Lali kalau yang memberikan kesuksesan itu Allah. Terkadang keakuan ini malah sing metu. Keakuane metu. Ya meskipun ngeten iki mboten kabeh. Ora kenek digebyah uyah. Cuman bagi arifin memang beliau itu lebih seneng keadaan qabdu daripada bastu karena memandang niki wau. Ning lek awake dhewe piye? Menawi kita Bapak Ibu sedaya nek awake dhewe niki urung sampai keadaan arifin wis piye mergo awake dhewe ya urung iso njaga ati ya cara kula sing penak awake dhewe niku wis ora usah milih jembar apa sempit wis ora usah milih wis masa kersa Gusti Allah wis masa bodho pangeran ngono ae cuman awake dhewe Langge,
Wau kan sakderenge kan ngoten. Jadi bab sakdereng iki ngoten, basatoka kaila. Basatoka bihaisu la yatrukuka ma'al qabd. Jadi kaila yubkika ma'al qabd wa qabadoka kaila yatrukuka ma'al basti. Memang kan Allah Ta'ala niki terkadang melapangkanmu gitu. Kita itu dipanggekne wonten keadaan lapang bastu. Kenapa? Supaya kita itu tidak selalu dalam kesempitan. Ora selalu susah, ya kadang enek senenge, ben semangat ngono lho. Ning terkadang waqabadoka, terkadang Allah Ta'ala itu menyempitkan kita supaya nopo? Kita tidak hanyut atau terlena dalam kelapangan. Intinya kan Gusti Allah ki memang ngene lho. Mila awake dhewe niku wis manut kita ditempatkan Allah wonten pundi. Nek Gusti Allah nempatne kita ndelalah pas kondisi bahagia, kondisi sukses, maka sing harus kita jaga pertama, kita harus sadar awake dhewe sukses iku ora mergo kehebatan kita. Niku tok nggih. Kita sukses iku ora mergo kehebatan kita. Iku murni pitulunge Gusti Allah. Dadi ora enek awake dhewe, sukses aku sukses, hebat tenan aku, ora enek. Jangan hilangkan keakuannya. Dadi awake dhewe ngoten mawon. Dadi cara awake dhewe kalih Allah Ta'ala diparing keadaan bastu longgar, jembar, ya sudah kita syukuri. Syukur itu artinya satu. Cara syukur itu syukur kan enen tiga. Lek awake dhewe diparingi jembar syukura. Ngoten. Lah syukur iku enek telu. Siji lisan. Lisan kita muni alhamdulillah. Syukuri lisan iki alhamdulillah. Lajeng setelah syukur alhamdulillah, hati kon syukur. Kita diberikan kajembaran oleh Allah kesuksesan, hati kita ken syukur. Lah syukure hati napa? Syukure hati niku bi anta arifa bi annani amin indillah. Kita harus ngerti, kita harus meyakini bahwa kesuksesan kita ini bukan usaha kita, bukan karena kehebatan kita, bukan. Tapi kesuksesan kita ini semata-mata pemberian Allah. Iki lho sing penting, Pak. Jadi masih sukses, ndak merasa aku nih ndak enek. Mula Nabi Sulaiman alaihissalam ketika beliau sukses, koyok ngoten nika Nabi Sulaiman, bondone wis ra karu-karuan gitu. Lajeng wah anak buahe santri Nabi Sulaiman sampai jin barang, bangsa burung-burung, kewan-kewan nyantri Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sukses, beliau mengatakan hadza min fadli rabbi. Hadza min fadli rabbi nika. Lah niki ora mergo kula niki ora iso apa-apa. Intine ngoten, kula niki ora duwe apa-apa, ora iso apa-apa. Aku sukses ngeten niki kesuksesan sing panjenengan pirsani saking kula. Hadza min fadli rabbi. Niki sedaya anugrahe Allah. Liyabluwani kangge nguji kula niki lho. Diparingi secara zahir sukses ngene iki, kula niki tambah gedhi ndase apa ora ngono. Liyabluwani aashkuru am akfur. Kula niki syukur napa mboten. Kula rumiyin enten, Pak, masyaallah. Guru kiai kawula Mbah Ye Makhrus Ali niku ketika santrine kuwatah niku tambah kathah, beliau malah nangis. Beliau nangis. Nuwun, jangan-jangan ini istidrat saking Allah Ta'ala. Lho wong mulya ngono kuwi. Tapi nek wong sing ketipu kan ora, santrine akeh, wah, aku ki keramat tenan kok ya. Sing ngono kuwi, aku nek ketok. Iki bahaya nih. Akhirnya muncul sombong, ujub sak minunggalane. Niki sing bahaya nggih. Nah, mila awake dhewe niku ngeten mawon, lek awake dhewe ora kelase para wali niki, kita wis berada pada derajat kita dhewe, wong awam ngono ae, ya tentu kita ini kepengin bahagia, kepengin
sukses. Tapi ketika Allah Ta'ala memang benar-benar memberikan kesuksesan kepada kita, keadaan kita niki lapang terus, piye sikap kita? Sing penting niku mawon. Dos pundi sikap kita? Sikap kita ojo sampai kurang ajar karo Gusti Allah. Ngono lho. Ojo sampai ilang adabe karo Allah Ta'ala. Iku sing penting. Lah piye supaya ra ilang adabe karo Allah? Sadarono kon syukur niki wau lho. Syukur itu ibaratnya matur nuwun, merasa kalau kesuksesan ini murni 100% itu adalah pertolongan Allah. Jadi sama sekali ndak ada campur tanganku, ndak enek. Jadi aku iso sukses 100% mergo pitulunge Allah Ta'ala. Jadi masih sukses kan mboten enten akune to nggih. Mboten. Lah niki sing paling penting niku. Mula syukure lisane alhamdulillah, pomo usahane sukses, alhamdulillah, alhamdulillah ngoten. Pomo ngrintis madrasah kok enek santrine, alhamdulillah, syukur lisan syukur. Terus sadarono, aku ngrintis madrasah kok enek bocah moro, sapa sing gerakne? Allah. Murni Allah, ora mergo kehebatanku. Aku ki ra duwe kehebatan, padha. Atine kudu disadarke dhewe ngoten. Jadi kesuksesan ini adalah murni pemberian Allah. Terus setelah itu syukrul arkan, anggota tubuhipun dijak syukur. Nggih, dijak syukur napa? Mempergunakan nikmatipun Allah niku kagem perkawis-perkawis ingkang dipun ridhani Allah Ta'ala. Niki lho Pak sing penting. Jadi nek bagi kelas awake dhewe niki wis ora usah pilih qabdu apa bastu, wis mbuh masa bodho pangeran ngono ae. Wis pokoke lek keadaan bahagia, sukses, syukur, wis ngono ae. Syukuri sing paling penting merasa bahwa kebahagiaan ini murni pemberian Allah, bukan karena kehebatanku, tidak sama sekali. Itu yang paling penting. Aja sampai justru secara dohir diparingi kesuksesan akhirnya ndadekne sombong. Lagi lho sing kepleset niki sombong. Mula mungkin kayak Korun. Korun niki ngoten niku min qaumi Musa fabagha. Mula Korun niki sugih ya meh padha karo Nabi Musa, Nabi Sulaiman. Tapi nek Korun akhirnya ditenggelamkan Allah Ta'ala bondone dalam gempa bumi. Mergo akune metu. Wah hebat ya mergo aku iki. Aku top tenan, ngono. Lah Nabi Sulaiman ora. Mboten Nabi Sulaiman, hadza min fadli Rabbi. Makanya selamat Nabi Sulaiman. Iki lebih tani, Pak. Nggih, mila kita niki nek umpamane karo Allah Ta'ala diparingi napa? Kesuksesan. Pahami sukses itu adalah ujian. Apakah kita menjadi sombong atau sebaliknya? Makanya nek bagi wong-wong sing orang-orang yang dijaga oleh Allah ya sebenarnya tidak ada bedanya. Mboten enten bedane antara kondisi jembar karo susah niku. Semuanya masih jembar ya mboten dadi sombong. Cuman niki sebagai pepeling kagem kita nek para arifin niku lebih takut kepada ketika keadaan bastu jembar daripada keadaan sempit. Nah, lajeng umpamane Gusti Allah Ta'ala manggekne kita, menempatkan kita pada keadaan qabdu, Pak. Qabdu niku sempit. Terus pundi? Kewajiban kita wis sabar. Nah, kenging nopo di antara alasane kenging nopo para arifin iku lek bastu kok lek qabdu kok luwih demen, sempit kok luwih demen karena ngerti di dalam kesempitan kesusahan itu sebenarnya kalau dheweke sabar ada kemulyaan. Mula dawuh Allah Ta'ala wa basyiris sabirin. Wahai Nabi Muhammad jenengan paringi kabar gembira
wong-wong sing sabar. Sabar iki dalam ujian. Sapa wong-wong sing sabar sing diparingi kabar gembira? Alladzina idza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya kuwi wong-wong sing nalikane diuji dengan musibah, dengan ujian, dia pasrah kepada Allah, tawakal kepada Allah, mengatakan innalillah, kula niki gadane Allah. Kula niki gadane Allah, keluarga kula gadane Allah, bondo-bondo kula sing kula duweki kabeh kitakane Gusti Allah kabeh. Wa inna ilaihi rajiun. Lan sedaya niku bakal balik dateng Gusti Allah. Ngoten nggih. Balik dateng Allah. Terus ayat dos pundi? Wong sing sabar ngeten niki. Kata Allah Taala, nggih, ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Ayate. Wong-wong sing nalikane diuji dengan musibah, dengan kerupekan, kesempitan, kok dheweke gelem sabar, maka dikatakan ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmah, dia akan mendapatkan rahmat, anugerah dari Tuhannya, wa ulaika humul muhtadun, dan dia adalah termasuk kelompok tiang-tiang sing angsal petunjuk. Jadi walhasil nek kita niku saged manggene sikap itu sebenarnya ndak ada bedanya. Lek bener-bener saged lho nggih, diparingi jembar iso syukur, pomo bener-bener iso syukur, ndak ada masalah. Alhamdulillah, nikmat niki. Tapi kemudian kalau kita diberi sempit, ujian, iso sabar, iki nikmat niki, sebenarnya nikmat. Lah sing musibah niku kan kalih, ketika diberikan kajembaran malih sombong. Lho iki ruwet niki, rusak niki. Diparing kajembaran kesuksesan dadi sombong, gedindase, ujub. Lho iki ruwet niki. Atau sebaliknya diparingi kesempitan, ujian malah putus asa, ngresulo. Lho iki ruwet malih niki. Jadi mula akhirnya intinya di dalam kajembaran itu ada nikmat, juga ada imtihan, ujian. Demikian pula dalam musibah. Mula Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, beliau membagi musibah atau sakit niku wonten 3. Jadi wong iku lara. Orang itu ketika sakit, iki musibah apa nikmat ya? Delok penyikapannya, kata Syekh Abdul Qadir. Kalau orang diberi sakit, diberi ujian, lalu dheweke kok ngresulo, Pak. Ngresulo, iki musibah yang ukubah niki. Ibarate nika ceblok kebrukan ondo iki. Lah wis kena musibah, wis melarat, ra gelem ngibadah pisan. Remek niki. Remek niku ceblok kebrukan ondo. Lah atau diparingi sakit, ujian, lalu dia ndak sabar. Nggih ngresulo. Nggih pun niki ukubah niki. Hakikat siksaan ya ini. Tapi enten malih kafaratu dzunub, musibah atau sakit menika ini sejatine nikmat karena nglebur dosa. Siapa? Bagi siapa? Kafaratu dzunub niku man sahibahu sabar. Orang yang ketika diuji kesempitan, ujian, sakit sak pinunggalanipun piyambakipun gelem sabar. Sabar niku betah-betahke. Ndak ngresulo. Ya susah, ya sedih, tapi sabar. Ndak ngresulo. Iki pestene Gusti Allah. Dia mengatakan innalillah, wis kabeh takne pangeran, wis masa bodoh Allah Ta'ala. Loh, bagi mereka wong sing diuji musibah kok dheke atine iso sabar. Lho iki jane nikmat lho niku. Ketoke musibah tapi sejatine nikmat. Kenapa? Karena kafaratu dzunub, Allah akan menghapus dosa-dosanya. Lho terkadang nggih musim napa iki PMK nggih. Penyakit PMK niku lho. Kuwi wong-wong sing sapine padha mati kuwi jane musibah apa nikmat niku. Ya ndelok
Delok. Lek sapine mati kok ngresula. Waduh ya kuwi jenenge ukubah niku. Tiba kebrukan nandha. Tapi nek diuji ngono kuwi kok ya mesti obati barang kok ya ikhtiari ben ora mati kok panggah mati. Kok dhek sabar wis dibalekne ning Allah taala. Wah, kafaratudz dzunub. Kafaratudz dzunub. Semanten ugi sing ngingu iwak niku ya ngono. Dadi dalam kehidupan sehari-hari saged dipraktekaken menika. Ngingu iwak niku ya kabeh wong pengine sukses, pengen ngene-ngene, tapi kemudian umpama ndelalahke akeh sing mabuk mati ya ngono. Ayo, ini lek ngingu iwak terus padha mati ngono kuwi ku nikmat apa musibah niki? Delok-delok. Lah lek diparingi ngono kok ngresula akhire malah nggih nyalah-nyalahke pangeran ya musibah, hakikat musibah ya ini. Tapi kalau dia kayak ngoten cobaan ngene dia tetap sabar, ibadahe ora terganggu, ya susah tapi bangga sabar. Wong kabeh ki kersane pangeran, wong kabeh hakikate takane pangeran. Itu justru kafaroh nglebur dosa. Dawuh Syekh Abdul Qadir ngoten. Lah, sing paling dhuwur, sing paling inggil ya kuwi raf'ud darajat. Diparingi ujian, lara, musibah. Nggih. Niku kok dhek malah ridho. Lha iki lho. Ridho. Masahibahul ridho. Ridho niku maknane malah demen ngoten lho. Malah demen. Malah seneng. Loh, kenapa kok? Lho dikai ujian kok. Karena sing disawang, tapi wong ini ora kelase awake dhewe lho niki. Iku iso cerita, tapi urung iso nglakoni niki. Karena wong sing saged ridho terhadap ujian niku artosipun sudah tidak ora krasa larane, Pak. Diparingi ujian iku justru dheweke niku ridho. Ridho malah seneng. Kenapa kok bisa begitu? Karena sing disawang ora dzatiyah musibahe, tapi zat sing maringi ujian. Allah bagi arifin, bagi wong-wong sing mulya ngono kuwi. Padha karo ngeten. Lek panjenengan enek sepasang kekasih ya ta. Sepasang wanita laki-laki kali wanita sepasang kekasih. Terus sing lanang dijiwit karo kekasihnya. Jane ya lara, Pak. Tapi seneng kadang lho. Kenapa kok? Krana wis ora dirasakne lara padahal mbentol sampai abang tapi rumangsane ndak lara, demen ae. Kenapa? Sing jiwit kekasihnya. Lah bagi wong-wong sing sampun derajate ngoten niku, ketika diparingi ujian Allah taala, sing disawang dudu ujiane, tapi zat sing maringi ujiane lho. Allah cara untuk pendekatan sederhanane ngoten niku. Panjenengan rumiyin nalika sik Joko umpamane dijiwit kalian pasanganipun ora krasa lara, masih jane ya lara ning kok seneng ya. Tapi lek dijiwit karo wong sing ra demeni, aja meneh dijiwit kesenggol ngene nesu. Apa bedanya? Ini pemahaman ini. Mila di sini letakipun mila lek enten tiyang diparingi ujian, kesempitan, gitu. Lajeng zahire cobaan, nggih. Uripe secara zahir rekoso, ini sebenarnya bagi orang-orang tertentu ini justru menjadi nikmat. Kenapa? Karena dengan cara itu dia bisa memperoleh kemuliaan sobru, kemuliaan menjadi orang yang sabar, karena dia sabar. Justru kalau dia bisa untuk ridho, maka justru dengan keadaannya justru akan lebih ditingkatkan derajatipun wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nggih. Lah lek niku kan ya lek niku kan keliru, alhamdulillah keliru niku. Nggih, artosipun lek utawa udan arep mayah mulang udan alhamdulillah ra mulang iki sawleren. Lah berarti kan keliru.
Dadi ngetokne alhamdulillah iku keliru, ngoten lho. Kelirune kok dheweke wong ora mulang kok alhamdulillah. Utawa wayahe jamaah, mesti udan terus alhamdulillah ngene ra ndak usah lah. Nggih, sami kalih niku. Tapi kalau ngeten nggih, lek misal iku kan sami diparingi sakit to nggih. Ya ngoten niki. Lek diparingi sakit, ini sebenarnya kan dohire ujian memang bentuke perkara sing ora penak. Maka kan supaya kita sukses diuji dengan ini, setidaknya kudune awake dhewe belajar sabar niki wau. Sabar iku jane ya sakit lho, Pak. Tapi betahne belajar ndak ngresula kan ngoten to nggih. Lek awake dhewe urung iso ridho, urung iso syukur, ya sabar mawon, betah-betahke. Karena nyawang bahwa sakit ini sebenarnya sing ngersakne sapa? Allah. Kan ngoten nih. Ning alhamdulillah mboten kok alhamdulillah diucapkan mergo alhamdulillah aku saiki lara ndak mulang saiki aku. Lho, keliru ini. Keliru ngetuk nene ngoten lho cara kula nggih. Keliru teng mriku. Ya kudune awake dhewe niku kan kudune malah susah. Masya Allah, aku susah. Jadi susah, udan iki susah nyapa? Aku mestine wayahe mulang, kok ndak iso mulang. Kudune malah begitu. Karena terhalang melakukan kebaikan, ini susahe teng mriku. Ora kok malah alhamdulillah. Ngoten nggih. Tapi lek misale enek orkes goyang ngebor, kok udan terus alhamdulillah. Ngono. Alhamdulillah is minimal wong-wong ndak sida maksiat. Ngono. Lek kuwi apik. Ngoten nggih. Terus niki. Dadi walhasil kesimpulannya ngeten nek awake dhewe Pak nggih. Bagi kita sudah kita ora kelase makom arifin. Kita wong biasa. Maka ngeten mawon awake dhewe manut istaqim kama umirta. Wis awake dhewe manut ning ngendi Allah manggekne kita. Lek awake dhewe diparingi sukses, maka syukurilah. Kita harus bersyukur kepada Allah. Rukune syukur telu wau. Siji lisan kita memperbanyak alhamdulillah. Nomor loro ati kita. Ati kita bener-bener tidak syukur. Ojo sampai ati kita rumangsa ujub, aku hebat. Ojo sampai aku iso sukses ngene iki murni pitulunge Allah. Wis kudu kuwi wis. Aku ki jane ora duwe apa-apa, ra iso apa-apa. Aku ki ra iso apa-apa, tapi aku kok diparing sukses iki murni pitulunge Allah. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Ayat ini. Terus kemudian kita berusaha mempergunakan kesuksesan ini untuk hal-hal yang diridhoi oleh Allah. Ini carane nek awake dhewe dipanggekne Allah neng keadaan bastu atau keadaan jembar. Tapi umpama suatu saat Allah nguji kita dipanggekne neng keadaan qabdu, sempit, susah, tandurane ra panen, usahane ndak hasil. Umpamane ngoten, ya wis supaya awake dhewe ora dosa saka Allah piye? Awake dhewe harus bersabar. Sabar artinya aja ngresula nggih kalian napa ni kebijakan Allah taala menika justru kita melatih belajar dateng ati kita dilatih ya mungkin dibalik ujian Allah ini Allah ingin memberikan nikmat kepadaku. Ini aku iso sabar berarti Allah akan memberikan kemuliaan kepadaku. Wonten. Jadi justru ini zahire musibah tapi sejatine mengke dadi nikmat. Tetapi memang pada orang-orang khusus seperti arifin, tiang-tiang sing makrifat billah menika itu memang beliau itu iki lek wis ngomongne arifin memang beliau itu para arifin niku lebih takut ketika keadaan jembar, longgar, sukses, dohir daripada keadaan sempit. Kenapa? Karena bagi arifin itu punya standar piyambak. Yang jelas apapun
yang bisa menyebabkan lupa diri, apapun yang menyebabkan sombong, ujub, ini bagi arifin sangat ditakuti. Dan biasanya perkara sing dadekne lupa diri, ujub, sombong itu adalah keadaan sukses, keadaan jembar. Makanya para arifin lebih takut ini daripada keadaan sempit. Ngaten niki bagi arifin. Nggih, ning lek kagem kula jenengan sami wis ngono wae, nggih, lek kula malah awake dhewe ndongane semoga-moga paling jembar terus ngono. Nggih ta? Muga-muga paringi jembar terus, sukses terus, tapi Allah taala maringi pitulung kita saged syukur. Sing paling penting niku, mula mengki nek pertanyaan niku lek teng manaqib Syekh Abdul Qadir, wong diparingi kajembaran, wong sukses iso syukur karo wong napa? Wong diparingi ujian iso sabar apik endi? Tapi wong sukses syukur, wong diparingi ujian iso sabar apik endi? Lah ini ulama terjadi perbedaan pendapat niki. Tapi sing paling apik neh orang diparingi ujian kok iso syukur. Ning duduk makome awake dhewe. Kelas awake dhewe semoga-moga diparingi sukses. Nggih, terus awake dhewe diparingi pitulung saged syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sing paling penting syukure menika. Nggih, la in syakartum la azidannakum. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi pitulung dhateng kita sedaya, taufik hidayah, nambah dhateng manah kita tambahan keimanan. Kita diparingi saged sabar dhateng ujian-ujianipun Allah taala. Kita diparingi syukur, saged syukur dhateng nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Makaten kirang langkungipun nyun pangapunten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ya Allah ilman nafi'a, amalan sholihan maqbula. Allahumma a'inna ala dzikrika syukri wa husni ibadatik. Allahumma arham mata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih mata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur mata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, na'udzubika min su'iha. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Mekaten kirang langkungipun nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.